Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu, Mas Sange Yulimbo. Lama tidak jumpa Mbak Elisa. Lama tidak jumpa, boleh nggak pegangan tangan lagi? Boleh dong, salaman lagi. Salaman lagi ya. Ya. Aku pengen, aduh ternyata gini rasanya memegang masa depan ya. Iya. Memegang masa depan. Karena aku pengen tahu rasanya, mau nek ke susu gitu kan gak kroso. Jadi kudu tak rasa meneh ngono. Nek mau jaremu wong wedok ngono kan ojo nganti diangkep koyo sepatu ngono to. Wes gak pengen salaman karo aku. Selamat malam Mas Da Akbar, Yong Cangik, Mbak Yulimbo. Alhamdulillah dipertemukan kembali antara kula kalian panjenengan. Dangu mboten pinanggih tak petang-petang wis menek patang dino ra ketemu. Nah, ya alhamdulillah lantaran Mbak Zainah Zahra leres kula kalian panjenengan saged bertemu malih menghibur para warga masyarakat Kecamatan Brebeg dan seluruh masyarakat pecinta wayang Kadipaten Nganjuk, Mas. Injih luar biasa ing atase piyai sing sembodo ning ora eman karo bandane kanggo nglakoni sedekah perintahing Gusti. Ujube beniki sedekah budaya, sedekah rasa kagem sedaya warga ing Laladan Brebeg lan sak kanan kiringipun. Nggih. Ana tetembungan kuno sing dawuh asedaqatu daf'ulil balak. Artinya sapa sing gelem sedekah bakal diadohke saka balak lan bebenduning jagat. Muga-muga Mbak Zainah Zahra anggone nyambut karya mapan senadyan ing mancanegara tansah pinayungan dening Gusti Kang Maha Kuwasa satemah kalis ing rubeda antu bagya mulya. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah. Luar biasa. Penonton malam hari ini luar biasa Mas Gareng. Tumplek-blek Mas Akbar. Wonten ing Stadion Brebeg. Leres. Ternyatipun senadyan menika sasine wis mlebu rendeng yae ning pinaringan terang tingkas bengi iki padhang. Oh lah yo ora sombong ora umuk. Heeh. Eneng aku kok Mas. Dadi bengi iki ora udan kuwi merga saka ana garenge. Arep elek tanpa rupa. Aku iki trae wong sing kebak tirakat. Aku iki kulino pager-pager kok Mas. Pager-pager maksudnya mageri omah nganggo donga ngono kuwi Mas. Iya, anggere nek wong digawe enek kajatan, enek acara ini sing mageri aku. Kaya bengi iki ya. Nek bengi iki gak wateh aku Mas. Nek sing ndek wingi Mas. Wah, ndek iki adalah Pak Deku duwe gawe. Pak Demu duwe gawe. Aku disambati le. Pagerono piye carane ben gak udan tur ben aman. Ngono. Alhamdulillah tak pageri rapet Mas, saking rapete tamu gak iso bomah. Aman ra ning apa-apa. Sik to piye to? Kon mageri ben ora ning apa-apa. Heeh. Tak pageri saking rapete ora nek wong iso bomah. Lho, lah kok iso nganti ora iso mlebu omah iki lho? Ben ora ning apa-apa, Mas. Lho. Lah jenenge wong duwe gawe iki yo mesti enek wong mara to, Mas. Lho ning kan dadi ora ning apa-apa. Ora ning apa-apa ya malah ora ditekani wong kuwi. Mesti pager-pager ki piye? Mesti pager-pager iki contone kaya bengi iki ora udan tingkas ngono lho. Bengi iki piye carane ben adoh saka bebendu. Nah, ngono kuwi. Heeh, ngerti apa ora? Heeh. Yo eneng dongane jane. Oh, ana dongane ya. Nek tak baberno nang kene kok wong kene do ngerti kabeh kok aku ora payu. Loh, ora. Ilmu kuwi nek ditularne ora ana rugine, ora ana salahe, Mas. Ngono lho. Iso apa ora? Dongane piye? Jare sampean bengi iki anu apa kuwi pinaringan terang sampeyan. Heeh. Jajal piye dongane? Yo nek wong Islam ya nganggo bismillah. Oh, bismillah. Yo bismillahirrahmanirrahim niat ingsun njaluk kersaning Gusti paring ana terang aja udan. Sing ngitan bali ngitan, sing kulon bali ngulon, sing alor bali ngalor, sing kidul bali ngidul nek sing dhuwur kersaning Gusti Allah. Wow. Sik piye dongane baleni? Baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Minta kersaning Gusti paring ana seger kewarasan kali surbida ing sambikala aja udan. Nek sing ngitan bali ngitan, sing kulon bali ngulon, sing lor bali ngalor, sing kidul bali ngidul, dene sing kon dhuwur kersaning Gusti Allah. Lah kok ora balik mendhuwur? Angel, Mas. Angel. Nek kok etan kok kidul penak. Penak kok etan anggere digolak ngetan ngetan meneh. Nek kon dhuwur? Angel. Lho, selama iki udane kok dhuwur iki. Lah mula kuwi sing angel iki yo nek nolak udan kuwi kok. Walah telek.
Tak kira nek iso tenan ngono apa piye kok iso. Ya ora wong kabeh iki gumantung kersaning Gusti. Ning menungso menang ambudidaya. Menungso mung wenang ambudidaya, ana tetembungan kae. Heeh. Menungso mung bisa budidaya ning garising pesti ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Heeh. Ngono ning alhamdulillah mbok menawa bengi iki Heeh. warga masyarakat Brebeg kinasian dening Gusti nyatane ya kinayoman kawilujengan ora ana rubeda apa-apa ya ora ana udan ora ana angin. Amin. Alhamdulillah. Bakule ya akeh. Wah, bakule pol Mas mubeng iku bakul luar Sampeyan biasa. mlebu ana lokasi kangelan ora Mas mau? Luar biasa hangele ora umum tujune kok dibantu Pak Linmas saged nerobos-nerobos terus teko lokasi mriki. Alhamdulillah. Iki upama ora dibantu Pak Linmas ora iso mlebu Mas saking kebake parkir. Ngono ya Mas. Mula aku ya matur nuwun karo bapak-bapak parkir senadyan to abot gaweane jaga montor. Mula sing kagungan montor ora usah kuwatir, wis dijaga pake parkir sing ana tengah wis dideleh pinggir, pampiye slamet ben ora duwe rasa kuwatir. Amin. Heeh. Ngosek nek sampean mau dibantu karo Pak Linmas. Sampean budal tekan omah nak urung macak gareng to Mas. Dereng. Lah kok iso Pak Linmas apal nek kowe iki gareng iki piye Mas? Tak doi fotoku. Wo. Kulo gareng Mas, mosok tak doi foto. Oh ya wis masuk ngono. Wo ngono ya. Heeh. Dadi urung macak. Urung maca, Mas Linmas kaget tok. Piye? Mosok kowe gareng Mas? Nggih. Baguse ngungkuli dalange ngono iki. Pak Linmas wau sing ngendika. Ora mungkin ra percaya aku. Oh, lah bocah iki ra ngandelan ndi to piyayine mau sing ndi to bocah iki. Kok iso muni ganteng garenge timbang dalange iki lho. Lho estu Mas. Nek pancen kowe ganteng kudune kowe ora mbok labur putih ngono kuwi. Kudune wani tampil apa adanya. Oh, alah bocah iki ora genah. Kok iso ora genah lho? Nuwun sewu Mas, seorang lelaki itu bisa menjaga harkat martabat keluarga, utamane bisa njogo katentremane bojo. Heeh. Aku gandeng wis omah-omah, nek raiku tak gawe lugas, piyai semene do nyawang aku kok kesesem, ngantek tresno seneng karo aku, piye perasaane bojoku? Lho ngono. Dapur duduk gula ngono kaya. Oh, aja ngeceh kowe. Ibarate ula kae sing mandi wisane. Heeh. Nek singa sing mandi siunge, nek wong lanang kan kebagusane, Mas. Oh, Mula dadi tak- upama lugasan ora putih ngono, warga kene ngantek kesengsem, piye nasibe bojomu? Iya. Ora sakit hati seorang wanita. Iya, Lho iya, lho iya, lho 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 lho. Ngono kuwi wong lanang sing bakoh iki ngono kuwi. Aja peh bagus adol baguse sapa-sapa di WA. Sapa-sapa senengi. Ana sing wong ngawi, ana sing wong alah ngono gak apik. Siji wae nggo selawase. Sapa kuwi? Kancaku, kancaku. kancamu, iya. Bocah gak ning kene. Ora. Bocah gak ning kene. Aja ditiru Mas ya. Ora apik. Aku ki niru sing tak contoh ora ana liya kejaba mung Mas Gareng saka Purwodadi. Lah bener kuwi. Mas Gareng kuwi wit biyen jaman sampean karo bojo sampean kuliah kuwi wis kuwi siji dienggo selawase. Satu untuk selamanya. Kuwi ya tak jaga kok Mas. Tenan ora. Aku nek wis entuk cah wedok insyaallah besok mau wis milih ngono ya ora bakal noleh ngiwonengen. Setia siji dienggo selawase. Musik to ning sok mben. Iya ya. Saiki jek mbok jajal-jajal sik. Yo aja ngono kuwi to Mas wis. Ngene lho Mas, wong milih wanita kuwi aja mbok padake kaya wong tuku sepatu. Nek Wong wedok dipadane sepatu iki piye ya Mas? mula kuwi nek wong tuku sepatu kae dijajal sik ketok sedengan dituku. Nek kegeden utawa keciliken ditinggal. Nek wong lanang kan ora entuk ngono, mosok wong wedok padake jajal. Ketoke ra pas kok tinggal. Loh, dijajal kuwi maksudnya ngene lho Mas, dijajal didalami karaktere. Mergo rabi kuwi sepisan kanggo selawase, kudu ngerti karakter dan kepribadiannya seperti apa. Oh dijajal, oh karakter bocah iki ngene. Oh nek bocah iki ngene iki kena nggo omah-omah selawase. Nek oh karakter ngene iki oh ora kena dienggo omah-omah selawase. Sing maksud dijajal iki dijajal karaktere, pemikirane, sudut pandange, ngono lho. Lah nek sobo hotel. Ndeh, ora ngawur hotel apa iso. Oke rumah sakit to kae. Rumah sakit. Oh tilik wong loro to? Nilik wong loro. Mas aku. Tak kira ning rumah sakit gur parkir tok terus ngalih ngono. Mas aku di live streaming barang kok iso blawanan sampean iya. Ning alhamdulillah. Alhamdulillah. Bengi iki muga-muga kebak barokah. Barokah. Lantaran panjenenganipun Mbak Zainah Zahra, Iya. Abdullah. Aku lan panjenengan uga warga Brebeg saged pinanggih muga-muga pepanggihan dalu menika mbeta berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Amin tak tungake sing sedaya rawuh pinaringan bagas waras. Heeh. Panjang umur. Amin. Rezekine sempulur. Amin. Okeh sedulur. Amin. Kebak rasa syukur. Amin. Amin Allahumma.
Amin. Aja do seneng takabur. Wah, dungane kok ya apik men ya, Mas. Aku kok Iya, sastrane kentel kok, Dik. iya, luar biasa. Aku ra medok, Mas, nek sastramu apik, bahasamu dan sastramu apik. Panjenengan iki iso dadi gareng saiki, ya toh? Kondang ngendi-ngendi Mas Gareng Purwodadi, Mas Gareng Jajak iso pentas ning ndi-ndi melu-melu dalang senior, melu dalang senior ABC. Mergo sampeyan ki biyen ki bekale wis cukup. Nuwun inggih menika panjenengan nak kuliahe biyen jurusan pedalangan. Aku saiki gak nggo bekal kok, Mas. Yo, maksudnya biyen ki pondasine, S1-ne. Yo. Oh iya pondasine watu, pasir, semen komplit kae, Mas. Iya, maksudnya ngene Mas, apa ngene enek wong takok apa ora? Takok pripun? Mamane, wah kuliah ngoyo-ngoyo petang tahun jurusan pedalangan kok gur saiki gur dadi gareng. Lah iki Mas ngelingke aku. Piye? Estu Mas, estu iki jujur iki. Pengalaman tenan iki ya. Pengalaman cerita tidak bohong. Kisah nyata. Kisah nyata. Piye Mas? Nun sewu rampung sekolah SMA, aku mbacut kuliah ning isi Surakarta. Jurusane pedalangan. Pedalangan. Wah iya. Rampung kuliah aku mantuk gandeng dalang arang-arang. Dalang arang-arang. Aku gareng. Lah kok tanggaku, Mas. Tanggamu piye? Semontong ini. Piye? Tiwas kuliah sarjana entek-entekan ning gareng ngarah kena dipangan kayane. Atiku lara, Mas. Loro, atine wong masak gareng wis diniati tenan kok disepelekne disepelekne kok. Disepeleki. Kader ngoyo-ngoyo sarjana, bareng lulus entek-entekane gur gareng kaya kena dipangan lara atiku. Mas. Loro ya atimu ya. Aku krungu tak parani ngomahe. Parane omahe. Kowe kene ngomong sing kaya ngono ning titeni 5 tahun kepungkur bakal tak buktekke aku. 5 tahun ke depan bakal mbok buktekke. Alhamdulillah 2021 diuneni ngono, iki 2020 tak parani ngomahe. Heeh. Kowe mbiyen muni piye? Heeh. Tuas S1 dadi gareng tangeh kena dipangan. Saiki omong kamu piye? Bener aku ngono. Tak kira nek sugih ngono. Urung kok. Urung sugih to? Urung. Lah berarti bener omongane tanggamu. Bener. Lah ngono kok metenteng iki lho. Lah yo piye wong yo bener. Mangsaku kadung lara ati, kadung kecewa, kadung. Lah wong nesu yo ngono to, Mas. Oh iya. Ning kan yo liya wektu bakal tak buktikan. Iya iya. Pekerjaan apapun sing penting niate apik, fa insyaallah dadi rezeki. Betul, amin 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 amin. Mboten ya namung Rabbal. panjenengan, kados niki Mbak Elisa. Menika S1-ne juga pedalangan. Mula kanca-kanca YouTuber nyuwun Mbak Elisa ini nanti mendalang ora ketang sedelo, ora ketang sak kemerangan. Oh, mbiyen isi ngendi Mas iki? Lho isi Yogyakarta. Kok gak gelem Purwodadi to? Lho, Purwodadi kutamu kono? Iya. Ngopo enek isi? Isi iki Jogja, Solo, Bali. Buka anyar, Mas. Nendi? Purwodadi. Cabang Isi Purwodadi. wis jurusane apa ya padha karo isi liyane? Beda. Oh. Nggonku gur tata boga karo tata busana. Dadi ane gur jajan karo tuku shopping. Rumangsaku kok Mbak Elisa kan minggah. Oh, dia ngeten, minggah. nggih, sendika jauh. Ayo ngancani Mas Gareng. Sepot ico, mecah sepining swasana. Monggo Mbak Elisa. Heeh, mriki Mbak, mriki Mbak, mriki Mbak. Yuk. Hey. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Sange Yulimbo. Lama tidak jumpa Mbak Elisa. Lama tidak jumpa, boleh nggak pegangan tangan lagi? Boleh dong salaman lagi. Salaman Biar- lagi ya. Ya. Aku pengen, aduh ternyata gini rasanya memegang masa depan ya. Iya. Piye? Piye? Kak, Memegang masa depan. Karena aku pengen tahu rasanya mau nek ke susu gitu kan gak kroso. Jadi kudu tak rasa meneh ngono. Nek mau jaremu wong wedok ngono kan ojo nganti dianggap koyo sepatu ngono to. Kowe gak pengen salaman karo aku? Ngomong apa? Ya enggak usah nek koyo kowe kan wis pajeng. Wis payu, wis duwe bojo, wallpaper-e wis ceto bojomu. Kok saiki ning kene kowe njaluk salaman karo aku? Kan untuk memegang kenangan. Yo Rumangsaku. dewe-dewe penake dadi lajang yo ngene yo Mas Akbar. Nggih. Bebas dinggo sapa wae, ki free. Piye mau bebas nih. Bebas.
Dinggo? Free. Dinggo sapa wae? Wae. Monggo ingkang ngersake. Hei, Ora ngono konsepe lho. Mas digo sapa wae karyanya, suaranya nek Mbak Elisa. Ah nek gur Iya. karya suara aku senajan duwe bojo ya bebas sapa wae entuk. Oh. Oh nek gur karya suara ayo. Oh, Maksudnya arepe ono getaran karo sopo gitu tuh kan Bebas. bebas, gak ada ikatan, ra mikir mburi ngono Oh lho. sekarang kamu pakai yang bergetar. Maksudnya tuh apa ya listrik cinta itu loh. Oh setrum. Setrum. Ah, Oh itu. bebas. getaran Nah, hati. getaran Mbak Elisa hati. niku masih jomblo. Dadi nek kula nggih jomblo masih single pedok single salaman ora masalah. Bebas. Heeh. Tuh. Nek sampeyan salaman karo Mbak Elisa, salamanmu mbok gawe-gawe tekan omah kowe kok dibedel ndasmu karo bugareng. Ya. Gitu loh. Oh ngono nek jomblo Iya. petuk jomblo. Petuk Bebas. bebas. Salaman? Bebas. Oh ngono modele ya. Iya. Kok modele ngono piye? Kok Iya, ngono. apa-apa. Yo. Rasa kakean menghujat walaupun single podo single walaupun Mas Akbar ki oke ya kan sing nyenengi oke. Sing nyenengi. Ya toh walaupun aku yo pancene ora seumuran ya karo Mas Akbar. Tapi enggak apa-apa kan kalau misalnya aku mengharapkan seumur hidup sama kamu. Apa ya? Ora to. Umume iki wong wedok sing dirayu wong lanang. Lah kok iki sing wedok ngegeli Lah. wae lho. Mbak Zaina, Mbak Zahra aja Ah, ah. ngefan banget karo Mas Akbar. Yo bebas jenenge wong jomblo, single and free bebas. Arep ngefan, arep seneng, sakarepku. Ngene lho Mas Gareng, tak umpamakan ya. Mbak Zahra kan posisi sekarang di Taiwan. Nah. Saka rasa cintane wae ngetokne duit sing ora sithik kanggo gelar wayang saking cintane. Mergo getarane nyambung. Nyambung. Indonesia Taiwan. Frekuensi. Lah aku jomblo, Mbak Elisa isih Jomblo. single. Ya to jomblo yo an. Saiki ketemu, mosok enek getaran cinta ngono mosok yo salah. Tuh. Oh. Sing adoh wae getaran cintane merasakan lho. Oh. Saiki sing petuk mosok ora entuk. Oh ngono lho. Inilah cinta itu kadang memang piye ya ana tetepungan cinta itu buta. Heeh. Kowe ngerti karepe cinta itu buta? Maksudnya piye? Nek kowe wis ketemu getaran cintamu, Heeh. butakan matamu untuk wanita yang lain. Ora enek wong sing luwih ayu, ora enek sing luwih bagus, kejaba mung siji tujuan cinta. Lah kowe petuk sapa-sapa getar, petuk sapa-sapa getar. Di Oh, iya. mana letak cinta itu? Jomblo single kan bebas. Bebas and free single. Petuk Mbak and free. Elisa getar. Aku petuk wong wedok liyane getar. Petuk C getar, D getar. Kan yo milih to sok sing paling getarane paling penak ki ndi. Yo. Getarane paling penak yo kuwi sing dirabi. Oh iya iya. Getaramu penak ora? Loh ya ora ngerti kuwi tergantung. Kaya wong golek apa sumur itu kan. Golek sumur. Iya kan. Padake nggo tintir nggo golek sumur nek sing kono bergetare banyak sumber jero ngono. Kan gitu Bocah kan kok dewe-dewe sembrono. pasangan tuh kan dewe-dewe. Alhamdulillah. pancen- Kabaripun bagaimana Mbak Elisa? Pengestunipun sae sanget, luar biasa, seneng yo jenenge wong arang-arang peye yo tetep semangat to. Iki kan Oktober rada sepi yo. Iki nek ra dikukup sama piyayi Taiwan yo rada ya sepi tenan Sepi ngono lho, tenan, Cok. rendem. Oktober, November jal kowe payu piro? Oh, wong bocah Aku rawani upload jadwal nek sasi ngene iki rawani. Kandhani kok. bocah iki Duk. Astagfirullahaladzim, kurang bersyukur. Wong kaya aku lho, Mbak. Ngapa? Wong ki kudu piye carane budidaya. Misal seniman, aja mung gumantung dadi seniman. Nek wong kuno mbiyen ngandhake seniman kuwi bebasane kaya ngenteni ndoke blorok, urung karuan ngendhok, nek ngendhok urung karuan netes. Kok seniman kok ngendok ki? Ngendok yo manuk ndendok. Emang seniman ndendok. Apa kowe tau ngerti manuk ngendhok? Wis tau burung? Lah yo manuk ki ngendok ning di papan manuk ngendok, Wis tau bebek ngerti ngendok. belum? Ngerti ngendok. Wis tau ngerti? Bertelur. Wis tau ngerti? Ngerti. Mosok rupane piye? Ndoke manuk iki rupane Ayo. piye to? Ndoke manuk rupane piye? Sing itu kan kayak puyuh telur puyuh itu kan endok manuk. Rupane piye? Warnanya Rupane- apa? Warnanya? Putih ada coklat-coklatnya itu. Oh, nggonku nek putih blas pisan. Ya kuwi sing putih rada mbulak. Mas teh puyuh telur niku lho. Lah iya. Salam-salam dulu dong Mbak Elisa. Ya, salam terutama untuk yang di Taiwan Iya. yang luar biasa.
adoh kono adoh kene. Biayanya aja maksudnya nggak bisa diperlihatkan ke khalayak itu, tapi sodakohnya luar biasa. Matur sembah nuwun, mugi-mugi dados rezekinipun panjenengan Mbak Zahra, boten loka tambah kebak. Amin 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 ya Nggih, Rabbal apapun sing dados pangajeng-ajeng panjenengan sageta kasembadan. Amin. Piantonipun pasti juga masih muda ya. Masih muda. Masih muda dan berbudaya. Iki the real culture yang ini iki. Ngerti ora kowe the real culture? Iya. Ngerti ora? Anu kuwi to. Dong ora. The real culture. The real culture. Genah ora the real culture. Oh Mas. Oh iki lho the real culture iki lho. Mikmu disalini. Oh, iki panas. Ya nyanyah Mas. Kok panas toh? Apa? The real culture. The real culture. Tekok nek orang ngerti. Loh, lek kalau anak kan kebanyakan kan nongkrong bareng ngopi mana iki culture tenan ki yang ngene ki nanggap wayang cah enop nanggap wayang. Sing dalang yo enom, penabuh enom, sinden enom, dagelan enom, kurang apa luar biasa. Yang muda yang berbudaya tepuk tangan. Tepuk tangan. Zahra Masya Allah. Menyongsong hari wayang dunia loh. Iki gua menyongsong hari wayang nasional atau hari wayang dunia. Ya. Laras. Bulan November, Nggih. bulannya wayang. Nggih. Atus kula Mbak Elisa, Mas Gareng ki nggih rumangsane urip nunut wayang. Betul. Diuripi kalih wayang. Mula nek Mas Gareng malah dadi garenge, malah dadi wayange. Lho aku ngetokke lek jiwaku ya wayangku iki, wayang ya jiwaku iki. Mula aku ora iso selak nek uripku pancen ngayom ning wayang. Mula ya akunku apa ya ora kok nyembah wayang ki ora menghormati adiluhunging wayang ku ya tak tenani. Amin. Niki wae ana dawuh pamundutan Mbak Elisa. Ada pamundutan dari Pak Waris Sugiono tadi. Apa itu? Podang Kuning dari Surabaya. Ya, Pak Waris Sugiono ya. Ya sudah WA saya. Sudah tadi. WA juga. Ya Mas Dalang Sherlock. Oh iya. Dalang kon Sherlock ya aku gitu. Ada juga pamundutan Caping Gunung juga ada. Caping Gunung juga ada. Ya ini mau nyanyi dulu apa gimana derek Mas Dalang? Dalang dulu aja. Oke, Dalang lanjut. dulu aja. Aku langsung dalang. Iya So dong. dijimbung go mengko lah rodo mengko setete lah. Piye. Nyanyi. Apa kuwi? Rodo mengko. Oh, Rodo Mengko ya. Nembang dulu ya. Nembang dulu nimbang Oke, desek ayo ya. arep podang kuning dulu apa caping gunung dulu? Caping Gunung nanti sambil digilir ya sama Oke, sinden-sinden siap. ya. Kan ini kan acaranya Astabrata. Astabrata. Istilahnya untuk fansnya yang sangat-sangat loyal terhadap ya wis. Astabrata. Jadi kita juga harus menampilkan sinden-sinden Astabrata toh. Boleh. Ya, Tak buko dulu ya. Kamu yang jenggleng, Oh, awas deh jenggleng. orang mantep. Oke, siap. Coba. Aku nek jengleng ini seneng aku. Hah? Apa? Nek ndelok getaran iki seneng. Lah. Ya seneng dialog dulu. Kalau mantep-mantep munggon awal-awal tok podo wae. Ayo jajal jengglenge. Saben bengi nyawa Piye? Bagaimana? Pesan dan kesannya genjlengane. biasa aja. Oh ya memang pertama itu harus biasa dulu. Biasa, belum terasa. Belum terasa kita Getarannya belum terasa. Belum. percobaan. Belum terasa. Harus apa ya? Harus lebih mengenal lebih dekat. Oke. Ya. Oh, yo. Tolong diusahakan Mas Gareng. Oke, siap. Kimo padahal tak obeni jamu lho Kimo. Alah, jamu apa? Jamu khusus Apa kuwi? Sido Mancal. Wah enak sudah pancal. Ayo jajal kedua, genjlengannya kaya ngapa? Yen memacang ambang karo janur kuning. Ya. Piye? Rasanya lain.
Lain nak kanggo kowe. Nek kanggo Mbak Elisa piye? Tetep biasa. Bagaimana? Mungkin meretek gitu. Kemeretek. Kemretek. Kemeretek. Balik turun tanda, turun tanda. Ya. Pisan kas, turun tanda. Semangat, semangat. Sing dhuwur, umbul dhuwur. Bejane kena balung apa kena apa to? Wis ratak. Wah, kluk-kluk kamu to? Heeh. Ndokku glundung. Ndok. Sik, jajal. Anu Mbak Elisa. Ya. Tak golekne selera liya mungkin Coba, selerane liya. coba. Mbak pesek, ayo ngadeg. Coba. Ngadeg pesek, ayo. Ngadeg. Pancen bedo. Sing pundi, sing Adune. Oh iya. Mbok menawa iki lho. Selerane sing Oh ngene iki lho. lah iya. Disesuaikan kok ya. Nyapa kok nyapa kok kremehne ngono to? Orang kremehke. Ngapa? Kok sing ndek tak tuku kae yo ngene iki. Hei! Kakulan apa piye? Apa Mas kuwi? iki sing tak jak kae lho. Oh iya. Teli dade. Selak susu aku, Mas. Wah, sik au. Masya Allah. Kok iso ngono? Kok iso muni ya? Balik, Mbak Elisa, turun tanda. Pesek. Au. Apa ya bedane apa ya kok pesek iso? Kowe jenenge pilih kasih lho ngono kuwi. Hah? Ora kok pilih kasih. Heeh. Kita kan ketemu getaran. Wis ya ketemu getaran. Mbak Elisa ngene kan tak cemburu piye? Kamu ada apanya sih? Weh, ngenyek, Mbak. Orang ngenyek. Ora apa-apa, enggak apa-apa. Kamu Ya. sama dia enggak apa-apa. Yo, Enggak no, apa-apa. Kamu sama dia enggak apa-apa, Aku tapi pilih jangan ini. lupa setorannya. Yang penting orang wedok itu dikayani. Kamu sama dia enggak apa-apa, ya. Hari-hari sama dia enggak apa-apa, yang nyuci baju, yang ngurusin apa-apa rumah enggak apa-apa. Tapi jangan lupa kalau sama aku nanti Kue pembantu, urusan Mbak. undangan. Pemangsaku. Gak popo, terima no gak popo. Moh Mas, Dadi pembantu ki penak. kok penak? Kowe engko iso ngubah sempaku. Alah. Gerjeronan Lah karepmu piye, Sak? Lah wampluk. Maksudnya, jajal pesek. Mau pesek iki urung nembang kok iso muni to? Mbak Elisa sing wis nembang ra muni lho. Oh, ngono. Getarane kurang iki. Weh, ya tengkat iki. Tenang. Ya. Ayo. Kok ora muni? Iya toh, Mas. Ngene lho, batinku nek kono terus kira yo ibaratnya omongan jangan oblok-oblok to. Jajal golek sing soto kok ya ora muni to Mas aku. Peh ngenyek sesri. Oblok-oblok berarti nget-ngetan aku, Mas. Yo nyeket-ngetan. Aku mbok kira barang elek ngono, Mas. Mungkin iki barang api, barang apa kaya ngono. Iso pesak iso Oh kaya. iya. Bener nek oblok-oblok diinget. Lah ngopo? Oh, bareng dikene-kene terus kecut tok. Pengetan ya. Ayo balik ning soto lho, balik ning soto. Soto Klaten iki. Asik. Iki sombok usaha apa ora? Bismillah. Mas. Aku berharap loh iki. Rokokmu apa rokokmu? Cara nafkah ki kudu batin rohani, batin karo apa? Astagfirullahaladzim. Kok batin rohani ya padha ya. Mas teh nafkahku wis tak batin kono. Ya piye Con, diusahakan to. Padahal seragamnya ki padha karo Mbak Elisa. Iki lho wis tak Loh, pada-padanya. Seragamnya wis kopel kok malah munine karo Sri. Padahal kita kan wis sambirit. Saribin. Istri ya. Saribin tok samirin. Sarimbi. Iya, sing penak ku rokokku pek ya. Mas aku. Cal, ayo. Kowe diem ya, aja ganggu ya. Kowe ning kene sik, geser kene sik. Geser sik engko aku pengen wis kene sik. Wis dengar rokok sini. Engko anggere meneng nek bar kono kowe ganti ya. Gak apa-apa. Engko ngenteni kono sak turune. Engko nek turu ku ya. Engko nek lawang kancing jendela aja ya. Lah ngopo? Lah ngopo kok? Benisis. Oh ya. Ya.
Iya. Iya. Sri. Iya. Kandhane empuk kok, Mas. Ora Nek kok. empuk ki muni, nek atas gur kemelotak. Nek empuk kudune malah gak muni. Ya ora empuk ki ya muni pleng ngono. Nek atas iki gur kemelotak, Mas. Oh, Kaya balon. Gek salah posisi. Coba kowe kono, jeneng ganti kene. Oh ngono. Ketok salah posisi to. Piye aku gon kono? Tukar tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Mosok panggungnya pengaruh. Telinga ada. Iya, Nak. Telinga ada. Iya. Oh. Tuman. Kok tuman to, Mas? Mumpung. Oh. Kok enak, Sri. Lho. Jajal bue. Bue. Oh. Lah. Kok njajak? Iso Kok tuman to? sinden siner mbok ciyak nemen-nemen iki lho, mbok padane sinden nom menapa piye? Halah aku yang anggere didusi ngono ya apik kok. Ngawur mangsamu. Kok anggere didusi, disisiri klambene sing apik, puatut, enak njian. Nesu bongkok kowe. Ayo nesu, ngatone jempol. Ayo, sungkem. Yun pangapunten, mboten ngoten wis to. Iya pangapunten. Aduh. Pun mboten sah nesu, mengke bayarane jenengan PN ya. Ya bener. Bener to, Mas? Oh, nek ra tak kono duweno wong kok, Mas. Mas aku kok jam sembrono. Ayo payahi sapa mau? Panas. Janjine komposisi. Ngapa? Komposisi yo ngene iki. Tak akoni jiwamu terganggu. Marai gak pas ngene iki, Mas. Ora kok gak. Kudune pas dadi blero lho ngene iki. Ngene iki isin ke sinden lho, Mas. Ora usah ngono to, jangan Ngono ki ya isin ta aku. jangan merendah. Wis Wis to. dikira aku blero ngono kuwi Ojo kok. nesu. Lah ora blero kok. Ya ora jane. Oh, wis to, alah. Iki lho sing blero Kowe kok iki. ngerewak perkosa sisan malah. Hei! Wis Gak oleh Mas aku dia cilik kok. Kuwi lho cemburu kuwi lho. Sapa? Enggak. Wes ben kono. Gak apa-apa, Duk. Apa guyon? Ora wes kowe rono sing penting aku duwe amben iki ya. Sing kono krengket-krengket tok. Aku yang penting di Ngene lho. sini iki seperimbet aku seneng aku. Ngene lho Mas, kan awake dhewe sak omah, Ya. ya kudu akur, tur ya pembantu iki diajeni lho. Gak apa-apa. Ora. Tadi jatahku dina apa? Jatahku dina apa? Pokoke Senin teko Rebo rene, Heeh. Kemis Jumat itu pijet aku. Kok telung dina nang Lah kok pijet terus? Lah kono jatahe dino Aku apa? kapan? Lah ya mijeti Mas Dek. Piye to ki mau kualik Senin Selasa Rebo ning kene, Ya. kowe bagian pijet ya, Sri? Lah dukun apa piye? Senin Selasa Rebo kono. Ya. Nah, Kamis Jumat Sabtu kene. Pijet Tukang mijeti. Tadi sing mbok genjreng mau buke mau. Minggu. Oh. Gue bagian minggu berarti. Ya. Heeh. Ya piye minggune piye mbok karo Bupar piye minggune? Kerok. Oh, aku pijet, gue kerok. Ono mbake bubuk. Coba. Masa aku kok ya. Nggih, parian boten. Langsung Parikan apa ora? Mas parian dongake anu, Mbak Mbak Zainah Zahra. Heeh, ayo parikan Mbak Elisa Mbak sih. Zainah, Urut. Zainah Zahra, Mbak Abdullah. Zainah Zahra Abdullah. Sepiro to iki? Na. Ning kolah Hah? gugur. Hah? Ya bebas to ning kolah ki aku arep ngopo kok, hah? Iya, ndah niku aku dadi sabune nok. Heeh. Mbak Zainah Zahra Abdullah. Kukur. Ora ngono. Bagi-bagi berkah mergo bersyukur. Amin. Ayo ki jajal bojomu stoke. Ayo kowe, Ti. Parikan. Mangan jadah. Iya. Oh, iya. Sering karo-karo kemanyu lho.
ben penonton mangan jadah. Biu-biu. Kaya ayu-ayu ae. Oh ya pesek lho Guran. Dajal toh mangan jadah. Ayo karo gerakan tubuh, mangan jadah. Kudu manut ndang toh. Wis toh, ayo mangan jadah. Ngono ayo. Wis toh, ayo. Mangan jadah. Iya. Oh jangan cah. Ora tidur. Mangan jadah. Kuwi mau mbok taleni burung lho. Mau nek mletre lho. Mangan jadah. Mangan jadah. Ngombene kopi. Mbak Zainah mugi kathah rezeki. Amin. Sopo nek arep mbok tes? Sinden liya mbok menawa arep parekan ae. Kersa parikan Ibu. Wah, kok iso iki? Tak warai wis, tak warai. Ya gendang, Bu. Iki wong senior. Kewanen ta, Pak? Marai to Mas wong Aja sembrono. Nggih pun piyambak go parikan, go. Marai senior. Aja mangan jadah lho, Bu. Ora. Ya iki monggo. Diam semua. Cedaki. Delok gajah. Delok gajah, mosok semene gajahe. Sinambi mangan sate. Oh, delok gajah sinambi mangan sate. Gajahe terus mangan sate. Ora. Sing delok. Iya. Mbak Jubaidah. Maju bayinya ta Bu. Mbak Zainah. Lah sapa ta? Mbak Zainah. Ada syukuran jeneng iki kok. Ngapunten. Bu, Ada syukuran kagem jeneng kenang-kenangan kok. iki nggih jenengan, go. Wayahku. Eh? Wayahku iso kenang-kenangan. Durpres. Ngapunten. Ora apa-apa, senior salah ki sah. Mboten napa-napa. Mbak Zainah. Yo. Mbak Zainah. Heeh. Mugi kathah rejekine. Amin. Mongko dongane Piyai Sepuh ki mandi. Muga-muga diamini Piyai semene Mbak Zainah mandi akeh rezekine. Amin. Pun nggih Bu, matur nuwun pisan mawon nggih. Nggih pisan mawon ngatusi ya. Sapa nek arep tes ora wis cukup. Satu lagi sembarang bebas. Wih, Iki cah ngawi iki apik iki. yo. Ya Vika. Sapa jenenge lali aku. Yo Pika. Yo. Satu lagi, yo. Anggo dehem sik no. Ayo. Alah. Piyai nek dehem yo pantes ya. Pantes. Nek dehem piye, Bang? Sing apik to. Kuwi mendesak. Hei. Oh, dehem kok. Dah, ayo, Nduk. Ning sawah Ning sawah. nggawa siwur. Hah? Siwur. Siwur ya, Pak? Siwur. Siwur nggo nyiram ebor. Oh, ciduk. Yo. Siwur. Terus? Mbak Zainah. Heeh. Mugi panjang umur. Amin. Biasanya dungane wong ngawi iki mandi. Mandi. Amin. Diamini dhewe. Ya, lanjut. Lanjut. Panas udan panas aling-aling capek Walah. Terus? Nadyan wadon sarta banyu bene di zaman berjuang jorok kelingan anak lanang biyen tak openi neng saiki ana
janji ning saiki apa lali ning gunung tak jadongi sebuah Iki tak selani nggih Mbak Elisa, Mas Gareng. Nggih. Menika wonten pengumuman montor Supra X 120R dengan plat nomor AG 4853 VBR. AG 4853 VBR. Helm merah 2 diharap datang di parkiran Gapura. Ya. Semoga mbuh nutupi mbuh apa iki. Supra X dengan plat nomor AG 4853 VBR. Ya, pun matur nuwun. Yuk lanjut. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reca dene ora ilang gane padha Alhamdulillahirabbil alamin. Duduk dulu. Niki mau Nuwun. permintaan saking sinten Mbak Elisa sing capek gunung niki mau? Gak tahu, yang ditulisan di situ kan. Oh, ini tadi toh. Iya. Capek gunung. Saking sinten nggih. Sampun katur nggih niki Ya. mau. Saking Sutresno Budaya yang mijil saking Brebek mriki. Ya, terima kasih sampun katur. Matur sembah nuwun. Masih banyak permintaan-permintaan yang belum diaturkan. Nggih. Iki
selingi. Monggo, ki Mbak Nisa Sinden-sinden pripun? dulu ya. Apa Ah, monggo, sinden dulu? Derek. Oke, heeh. Anu Oke. ada yang dari Madiun. Heeh, Mbak Neha. Mbak Neha. Ayo Oh. dong. Heeh. Ya, iki bedangan lawas iki. Oh iya. Tenan toh? Alah, Sepati cah. Ayo. Yo. Hey. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Neha Ayu Silvani. Selamat malam, Mas. Iya, Mas Gareng. Kowe gak pengen salaman. Heeh. Selamat malam, Om Gareng. Wah. Om. Ya ora apa-apa, sesuk atukokno iPhone lho. Diceluk omong langsung kendo ki ngopo? Ya ora apa-apa, semangat Sugar kok. Daddy nih namanya, Sugar Daddyku. Weh. Sugar Daddy. Sugar jadi ya, Pak? Sugar diri Iku om sugih ngewahi Oh, ngewahi no. iPad. Yo iPad, gampang, iPhone, perkara kos-kosan aku sing ngurusi, Nduk. Weh. dibayar. Iya lah. Lah wong wis lulus kok Lah, lagi enggak, mikir iki wis kos-kosan lulus iki lho. kok. Lho, wis lulus kok? Wis toh. Wis Ya kok. ora omong dik wingi-wingi kok, he. Nek omong dibayar. Yo ora wong aku dhewe butuh duit kok. Mbak Neha. Nggih, Mas. Wingi sampun lulus nggih. Alhamdulillah. Bulan Nembe mawon. Oktober tanggal pira wingi? 15 Oktober. Nggih, ngapunten mboten saged mriko kaping Nggih. ujun wonten acara nika. Mboten napa-napa. Acara napa to nika? Kula teng Nganjuk wonten acara piyambak. Mulan Enten keluarga. apa niku? Nggih keluarga. Oh, Lamaran ngoten. kok lamaran. Ora. Mesti kono nglamar kerja ku lho. Iya, Iki ora kok seumur, ora kok sombong Mas Akbar, pancen kru dari Astabrata menika ya hampir keseluruhan sarjana. Oh iya. Malah keporo enek sing magister, Mbak Neha sarjana. Sing bunang Karawitan, sing bunang sarjana. S2 fisika. Wah, magister. Malah Fisika. orang nyerempet kesenian belas. Nek bahasa daerah lumrah. Pedalangan lumrah, karawitan lumrah wis duniane. Iya. Sing bunang S2 UNS fisika. Oh, berarti dia meneliti tentang bunyi Molekul-molekul. molekul gamelan. Iya. Luar biasa. Ning Gamelan ana molekul. ning estu luar Arep biasa. mbok tes ora apa-apa. Tes. Iki ora guyon. Lho nyepeleke karo Astabrata to. Mosok ora guyon? Dipegangi mik. Iya. Nun sewu, Mas. Caoske sing bunang, Mas. Ngono mangsaku kok S2 fisika niku. Kuwi dadi ro pira Asmane sini asmane. Mas Hirman. Mas Herman. Bedhek ana. Ya nganggo mikrofon to kok gondingluk. Ya jal bedhek ana fisika. Estu lulusan fisika, Mas. Incis. Iya. Jal bedhek ana roh fisika ora sampean? Fisika saiki upama rumus fisika tentang gaya. Yo, Gaya apa? gaya gravitasi bumi. Gaya gravitasi bumi. Yo, rumusnya apa? Gaya gravitasi bumi kuwi disimbolke F. F. Rumusnya ketetapan gravitasi dikalikan 2 kali massa per jarak antar dua benda. Pucet Iya. pucet Dian. genah ora. Bocah iki yo fisika tenan saiki. Gravitasi bumi roh ora kowe. Oh iya saiki rumus tekanan. Yo kowe nyoto fisika kowe. Ngaku. Bringosem jembar jenggotmu mbok ingu. Oh muni yo tekanan. Tekanan itu rumusnya gaya berbanding terbalik dengan luas penampang. Oh gaya berbanding balik dengan ruas penampang. Piye? Oh alah berarti nek kowe kakean tekanan kowe berarti kakean gaya. Ya ora kuwi rumus fisika kok iso terus. Laras. Saiki rumus kecepatan. Kok cek neh. Akeh lho cah fisika tenan ora? Yo kecepatan. Yo kleru di streaming didenda wong sak fisika kowe. Kecepatan ki oke, Mas. Iya iki lho. Kowe njuk GLB apa GLBB? Nah, bongkok Oh, kowe. GLB kuwi gaya Lurus beraturan. lurus beraturan, nek GLBB gaya lurus tidak beraturan. Berubah beraturan. Oh, berubah beraturan. Iya lah. Aku biyen yo iso fisika rek. Sing GLB. Kecepatan. Iya, sing tangga kelambatan sapa to kowe iku? Jarak tiap satuan waktu. Oh, jarak tiap satuan waktu. Saiki nek GLBB. Lho oke. Apa? Nganggo sing
dengan kecepatan awal apa dengan kecepatan pada waktu tertentu. Mumet kowe, mumet. Saiki ganti GL Pro. Hei! Fisika kok GL Pro berang lho. Gak enak GL Pro. GL Pro nabrak kowe. GL Pro nabrak kowe. Piye Bang? Mbak Neha piye rumusnya tekanan piye iso baleni omongane Mas Dirman apa ora sampean mau? Tekanan Apa adalah mau mas? Gak sing anu gareng sing tak takoni. Ayo. tekanan. Heeh, mong piye? Tekanan itu gaya Heeh. per anu Iya. Gaya apa ngapa? gaya karo anu modis. Nggak iso gaya karo modis. Nek kakean tekanan berarti kakean. Gaya. Kowe kakean tekanan ora? Ha Neha. Boten toh, masa bahagia ini gak ketok tekanan ngono. lho. Mosok iki tak tekan gak kerso blas kok. Lah sampean lagi tekan nganjuk kono kae. Iya urung. Tekanan kok lagi tekan nganjuk. Ya. Yo cah seni yo ngono kuwi. Yo cah seni kok ora Nah, kowe ngerti ora rumus seni ngerti ora? Apa enak rumus Enak seni. emang ya? Lho enek to wangsalan. Oh, iya. Terus bongsone kae. Betul. Tanya jawab gending. Mosok yo gak paham tak warai kok tak warai. Ya, Mbak Neha, Nggih. ngaturaken tetembangan nggih. Nggih, Lama Mas. tidak mendengar suara panjenengan. Nggih. Iya. Sudah lama sekali. Sudah lama ya. Lah niki pikantuk bocoran Mas. Apa kuwi? Tibake Mas Herman niku puyaine kembar ning lanang wedok alias Dampit. Lho. Suara sapa? Heeh iki aku diomongi. Sapa? Bake sing lanang Herman sing wedok Hernia. Mas aku. Yo, anu niki wonten pamundutan podang kuning menapa ninggal katresnan. Monggo, bebas merdeka. Napa Pak? Oh podang kuning mawon. Kuning. Permintaan terbanyak apa Bang? Podang kuning. Oke. Ya, podang kuning ya. Ya, Langsung nganggo anu wae, dicara sragiran ben ora kendu. Cocok, suasanane. cocok, cocok. Yo, Mbak Neha, podang kuning buka saka kendang Jaipong Mas Arya. Yo, langsung digawe cara sragiran. Dateke, yo. Ayo yo. Iya, iya.
sing bolo. So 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 yo yo yo. Oke. Terima kasih Mbak Neha. Luar biasa salut karo suarane Mbak Neha. Ning yo salut karo sing ngendang. Kok iso salat karo sing ngendang lho? Ah Mbak pawakane koyo endang tipung lho yo iso bergeseran jamak luar biasa. Niku pun putra lho Mas. Oh, pun putra. Lanang apa wedok sidane Mas? Lho Kae? cowok. Oh, berarti munggah kok tengen kae ketara ya. Lah. Tak warai kae kena takok aku no. Satu kali lagi. Iya, satu kalu ya kena. Monggo Mbak Elisa diaturi minggah malih. Ya. Sapa ki? Mbak Sinta, Mbak Bat dan Mbak Yopika. Jumeneng Oke, yo. siap. Sepati to sing gumyak. Ayo coba kaya ngopo. Ya yo. Yo. Wes. Hey. Awas. Yo. Yo ya yo. Sudah berdiri bertiga Mas Gareng. Luar biasa, Ayo. telu-telune ayu kabeh, tur pinter kabeh. Heeh. Sinden Astabrata wis ora nek sing nguci wani babar pisan. Ayu kabeh ya Mas. Ayu kabeh. Ning ayune wong wedok iki nak relatif to Mas. Relatif. Heeh, menurut Kuman. sampean mesti padha-padha ayune. Ning karakter iki mesti beda-beda. Beda-beda. Nah, nek Mbak Patricia piye, Mbak Sinta piye, Mbak Yovika kepiye? Mesti dewi-dewi. Ya no. Ya disalimi sik no. Aku wani. Lah ya no. Nggih wilujeng dalu ya Nok. Mbak Yovika Masya Allah. Aduh, tangane alus. Aja suwe-suwe to, Nduk. Ngapa lho? Aku ngene iki lho khilaf aku. Nyapa kok gelap? Aku bar wudu ngene iki ndak batal to aku. Wong arep gareng dadak wudu iki lho. Umat muslim sebaik-baiknya manusia adalah yang bisa menjaga wudunya. Heeh. Mula aku mau ning kene tak niati wudu ben ora gepok singgol karo wong wedok bojoku ben ora cemburu. Oh, lah Mbak Yopika ngatongne tangan kok mbok cekel. Lah iya. Lah wonge ayu kok. Iya. Berarti Mbok kan perkarane sebenarnya gak kok. bisa menjaga iman. Oh, nak iman kuat imin rewel ya. Ojo imin. Iya iki genduk ayu. Sapa asmane no? Sinta. Alah Sinta. Nggih. Alhamdulillah ayune ora jamak. Kowe ketok sing ngintik aku dik iki. Kok iso lho? Alah aku dolan karo ibumu mbok intik no. Neng ndi? Nggih, Bu. Loh, Yo, kok buke ae. Niki nggih kuliah semester pira, Dek Sin? semester pira? Semester Mbak? 7. Oh, jurusan Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Ayo bedhekno bahasa daerah nek Berarti pancen. pinter basa Jawa. Iya. Basa Jawane tangan, Asto. sikil,
Sikil suku. Kepala Mustika. Mustaka kok mustika. Mustika ki emas kok. Ya. Mustaka nek bantal. Ora enek no. Ora ono bantal yo ning dinding kan Aku yo bantal. selama iki dadi dalang bantal yo bantal. Ora enek bantal ada basa Jawane iki. Lah apa-apa nek bantal ki apa? Enek Apa kuwi? ganjel bubuk. Masa yo kromo ganjel Mas. Lah piye carane wong jenenge mosok bahasa Jawa ini bantal ya bantal kan yo gak patut. Ya iso ya Kandhani golek ukara kok Mas. Njewi luceng dalu no. Masyaallah bocah kok ayu Njewi menik luceng menik. dalu. Alah. Kamu bar makem apa kok jebres kaya ngene. Udu bae andeng-andeng. Ning ya luwung badhe aku. Nah iya. Jare wis wudu, njaga atine bojone. Ayo biasane iki mau pas khilaf kok. Oh iya. Asma sinten no? Kula Patricia. Tunggale baterai ABC kae ya. Nggih alkalin niku lho. Oh alkalin. Ya. Iki ini alkohol ya. Ya. Jurusannya apa ki? Jurusan apa, Nok? Kula manajemen. Oh, pinter hitung-hitung. Nggih. Oke, tak bedheki. 5 ping 5. 25. 10 ping 10. 100. 100 bagi 10. 10. Selawe bagi 5. 5. Oh, pinter manajemen jenengan. Kowe aja ngelake diangkrek. Swidak papat bagi 1442. Swidak papat. Alah ketok. Lah aku dudu manajemen kok. Ora manajemen, sik piye kene iki ora manajemen kabeh nggih Pak nggih. Ya ora. Selawe bagi 5 pira Pak Bu? 100 bagi 10 pira Pak Bu? Ora manajemen ya iso. Swidak papat bagi 1134. Sik to Alah ketok kualitas pendidikane ketok. Lah ukur selawe bagi 5 lah aku sudah papat karo 1000 sampe papat. Takok ana aku ki lho. Jajal ya. Ayo, 5 ping 5. selawe. Weh, saiki suwidak papat kali 1432. Akeh banget. Silit. Percaya karepmu ra karepmu. Mangsaku kok Ayo piye carane wong golek undaan kok. Iya. Tetembangan. Nembang apa nok? Nembang apa? Yo bertiga sing kompak sing gayeng. Oke. Ada pamunutan Kiter Sumilir Sumantar WA. Karya Ki Gedhek Siswantara nggih. Betul. Iya, heeh. Monggo, ayo Kiter Sumilir dadekke bersama Mbak Yopika, Mbak Sinta Ganjel Bubuk. Iya. Koyo malah itu ya. Mbak Patricia. Ayo, coba kaya ngapa dadekke Kiter Sumilir to. Ya. Hey! Luar biasa. Ayo Mbak Elisa. Elisa. Luar biasa. Ge